Mu mu nyeri ya beda ta iki. Halus, halus, Bro. Ayo, Bro. Ayo, Bro. Ono, Bro. Ayo, Bro. Ayo, Dik. Kapan aku, Dik? Pari beda ket mau. Gorong masang aja jangan sedek jangan. Ayo, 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 ayo. Wuh, wuh, oleh yo strek. Strek, Bro. Samber, Bro. Ayo, Bro. Disamber, Bro. Yo. Ayo. Oh, lepas. Oh, enggak. Lepas. Oh, no. Ayo, Bro. Ayo, Bro. Weh. Ini, Bro. Weh. Ayo. Ayo. Ini, Bro. Aduh, wis. Ya apa iki, Bro? Panen, Bro. Panen, panen. Iki sih iki sih seno gitu, digoreng kok gitu. Digoreng dhewe iki. Digoreng dhewe, Bro. Ya apa iki? Lo. Oh, aduh. Musim aja nih, musim. Kan deh bandel adik, pasangin aja kan adik. Weh. Panen GT, Bro. Oh. Para kuda. Ini pisan, Cok. Weh, para kuda tapi kecil iki ya. Mantap, eh, mantap. Ini, Mas Bro. Mantap iki. Yo, para kuda, Ek. Mantul. Lumayan tapi ya. Loh. Ke sapa iki? Oh. Cantol lek kok Kang Ali yo. Loh, narik. Ada tiap bising narik. Serangan. Serangan ayo. Awas, ayo. Bobong lagi serangan nih, Gayo. Yo. Jero anu rejero iku mang tek oleh iku. Enggak ngono mbak iku, Mas. Tolong apa, Mas? Mbok kena apa? Yo, ayo. Ayo, Bro. Serangan kayak iki. Yo. Bahagia nih. Susah wis ilang. Ilang wis. Kan kok duwe bandol ngene Kang, teman biyen Kang. Pasang nih Kang. Yo. Ayo. Nah, pas detik mari ini detik iki. Dek, ayo Dek. Mumpung rame Dek. Yo kan lo. Tapi ya oleh ya. Oleh ya. Kejadian. Oh, munyere kok. Wong mlebu. Gak sip iki. Gak sip. Tekan tane semak ke Sri Lanka. Yeah.
Angel tutul-tutulan. Ini pasti kaget. Wes gak apa-apa, kan? Waduh lah kok bulat nek. Double strike, bro. Hilang mana? Lo. Panen lagi pokoknya, guys. Yo. Aduh, jancuk. Balik berarti ngu, pedane. Goyangane iki lho nek awak iki iso nyut ngono iki. Wis. Jancos kandos pokoke wis. Wah. Ono sing mumbul nek. Allah.